Ini terancamnya ya. Makanan terancam di Jakarta ndak ada. Kalau lewat Tawas harus mampir. Mas, Mbak, Maksudnya pripun, Bu? Sampai nek kepengen usaha rumah makan, ning kudu siap, kudu disiplin. Lambene kudu juweh. Piye carane? Nek urung telung papat aja cinta. Juweh ya. Juweh, Ilmu juweh, juweh. Juweh. Oh iya. Halo pecinta kuliner Nusantara dimanapun Anda berada. Kali ini Madang-Madang Channel berkunjung ke Kecamatan Cawas, Klaten. Berada di tengah pasar Cawas, di pinggir jalan raya menuju ke Gunung Kidul, rumah makan Bu Mayar menanti Anda dengan kuliner terancam, sebuah kuliner tradisional Jawa yang legend. Kita akan masuk ke dalamnya, masih sangat tradisional, dan kuliner ini sudah 40 tahun berdiri. Mari kita lihat di dalamnya. Oke, mari selamat menikmati kuliner Nusantara. Izin untuk YouTube ya, Mas. Soalnya lama nggak makan sini ya. Terakhir 2013. Wah, lama banget. Iya. 2 tahun. Oh ya. Ini berdiri tahun berapa, Mas? 79, Om. 79 nggih. Bu Mayar nggih. Ya, Bu Mayar. Bu Mayar menika Ibu. Ingkang niku Bu Mayar. Oh. Enten ingkang kula. Iya, Anu iya. panggilan mriki pripun? Napa? Ibu enten ingkang. Nek kersa. Oh, nggih. Ini yang bikin rasanya enak luar biasa. Rahasia dari Bu aja. Abangane kula ngeten iki. Jam pinten iki Bu mulaine masak? Mulai masak jam 4.30 ya tak 10.30. Kula mriko. Mriko nggih. Ini dapurnya aja luasnya segini. Sambel kutandang iki, Kak. Iki sambel tandange. Oh. Iki marute kok piyambak dadi nek dereng Sambel enten terancam. dereng enten paye sambel terancam, Beng. Anu Nggih. jajan dereng nyarup. Oh. Mula rak niki klopone Nggih. diparut piyambak, sambel niki piyambak. Piyambak, nggih. Mengke nyarupe ngeten. Oh. Cukup pasisan, pasisan kadang-kadang. Niki daun kates. Ngeri ngeri ngeri. Nggih. Sedina tak okah mah puluhan kilo, Pak. Tomboke niku. Lah nggih sambel merah niku. 11 kilo berarti. Malah 15 kilo lho mboten ngerti. Padahal cabai larang lho. Baru kali ini nih pemirsa bisa melihat, Langsung diizinkan oleh Bu Haji. Kita lihat dapurnya. Nah, rezeki ya Oh, sendiri ini sendiri, luar Mas. biasa. Biar anak-anak muda terinspirasi. Ah, Bu Haji umurnya 74 Ya. masih bisa memimpin, semangat, semangat. Bagi-bagi ilmu. Nggih. Lah, wingi adang kula mung mantul. Can nek lho telung papat aja tok entas. Sego ki kudu 3-4 jam, Mas. Wis panah pagi sampai sore ndak gaul. Ning nek liyane cek-cek-cek setengah mateng selak payu ditoke. Nek kula mboten entuk. Niku tau doblosane. Nek urung telung papat aja cinta. Juweh ya. Juweh, Ilmu juweh. Juweh. Oh iya. Ilmu Iya. juweh. Lah kula nunggu ten iki ndak Ilmune nggih. Jenengan kenapa nggih? Bu Haji ilmune juweh kok men. Wes. Larang ilmu larang lho. Tapi ngeten iki. Lho. Oh, wah jenengan bisa saged nyontoni ya nggih. Alah saged. Eh, gur kecil lek gur gini ya. Bocah rene belajar. Oh. Lah cah mlebu sedina wis entuk dir lho. Kula biyen 6 sasi, Mas. 6 sasi kula. Untuk ngubah berat. Sasi dereng entuk. Dereng entuk. Sasi. Ini menunya makan di sini satu ayam, ini sudah kita bongkar, ayam kampung Jawa dibumbu dengan tepung, kemudian sambelnya ada dua, sambel apa ini, sambel kelapa jenggot sama sambel terasi. Ini terancam itu terdiri dari ini ada timun, ada daun kemangi, ada kacang panjang, Terus ada Oke. Tauge atau tokolan. Nah, ini kita cocol aja langsung. Kol, kol ada kol ya. Ini kita cocol aja. Seger sekali untuk sarapan. Ya, ini sudah legend. Tahun 1979 berdiri. Seger. Seger banget. Ini bukan cup ya. Ini cuci tangan. Ya. Jangan keliru. Enak tenan. Seger banget. Sambelnya memang harus dimakan bareng sambel. Campur. Campur. Ini campur kan. Ayamnya makan tradisional. Lewat. Silakan kalau lewat Cawas mau ke Gunung Kidul mampir sini. Harganya murah, nah, dan tempatnya enak. Oke, segar banget. Oke, kuliner Nusantara di Indonesia kali ini kita berbahagia berjumpa dengan Ibu Satini, ya. Ibu Satini. Kita kenalin lumayan. Nah, ini kita berbahagia dapat ketemu sama masternya ya, empungnya yang bikin tadi lancang yang legend. Sekarang bisa diceritakan sejarahnya restoran ini, terancam ini. Ini dodol pengajian niku, piye nek pengajian kulo? Oh, sakderenge tadi kita pengajian. Nggih, dereng wonten listrik enten napa. Oh, nggih, tahun 70-an lah berarti. Nggih, niki persis sawah, sawah lurah. Niku rak enten nasi opor terkenal terus soto. Nggih. Aku yo soto sego opor ngono yo enak kok. Anu iso kok mantu kok ya. Goleke kontrakan ngono yo. Nggih. Iki 2 tahun perkara 110.000 boten juta lho. Nggih. Wong mriku niku. Wonten mriku niku dereng enten malah SMA SMP dereng enten tuku wong liwat enten boten enten pit motor kena diitung Mas. Kena diitung pit motor liwat kali mobil kena diitung. Ajeng kula niku tangene nggih 3:30 sedina niku payon soto semangkok. Oh, ini dereng terancam ya. Dereng terancam sekeden nomor 2. Lames sak piring sak kursi lajeng napa niku wau soto sak porsi. Lah kula kan nggih sedih melih Mas. Lah kompensasi muncul kula gadah unggahan majikan. Majikan tenun Mas. Majikan tenun lah sing mbok kula niki ngenten. Beng sarapan nek cara desa ya Mas. Nggih. Beng nek sarapan soto terus lames kok jeleh ya beng tak gawe terancam ya. Cara nek nggo methik nyang sawah jaman biyen nggih ya. Ya mbok karepmu kula ngoten. Dadi kula di masak-masak niku gawe terancam. Lah kula pun sasi 3 sasi kenal kalih majikan niku wau. Kula matur, "Om, bae wau ndamel terancam niku jenengan seneng mboten Om?" Kula rak ngoten karo desa. Terus kula cepake lah terancam. Sing ngarane enak niku nyamleng, amit ya cara desa. Lah budhe lah nyamleng enten nak. Sok ben anu ae budhe di anu nomormu dipasang jenenge sapa jenenge Payu. Lah napa pun terkenal, mungkin rak terkenal kok golek pacaran. Tahun pinten? Ya lali meneh mapat. 79 nak. 79. Nggih, budhe 79. Lah terus makan di saat ini Pak Elek enten lajeng saat ini. Atus masih Pak Mayar pasan. Mbok wong rumah makan Bu Mayar piye to mathuk. Pak Mayar niku suami jenengan. Nggih. Oh, nggih. Suamine entuk, istrine entuk. Nggih. Oh. Lah sing rumah makan Bu Sami piye Nggih. Pak Elek ya kae ngoten. Kan kula pasti Oh, Bu Mayar nggih sing suami nggih. Artane nggih Mayar tadi nggih. Setelah berdiri dengan nama Bu Mayar, itu 2 tahun nggih niku terus kados anu nggih rezeki kaya sok ngoten. Nggih, niku nek kula titene awit biyen kula zaman Semarang kitane berurusan nggih. Kula niku nek pas hari napa minggu nek kula apik sebayang kula laris. Oh. Tapi lengganan kula mboten kantor ngenteni sithik kula namung satine. Lho ora cepat kok ngenteni sithik wae, ngenteni sithik. Nggih, Nggih. Biyen iki ojek ngoten. Resep ini itu yang Yang pertama kali itu jenengan yang membuat. Nggih, mangke kula ngeten buku pertama mbok kula. Oh, nek sing sanget kuwi Dan jenengan. iki terus kula terus. Bumbunya apa aja? Pertama bawang, terus kencur, terus tempe bosok. Tempe bosok ini dibakar. Lombok merah, lombok putih, lombok merah, lombok wiwit. Nggih. Terus Terus anu itu niku kencur, gula, enten gula. kemangi. Nah, kemangi niku dirajang piyambak, boten dipun mriki. Dadi niki sambel khusus sambel tok. Parutan klopo tok. Dadi mboten dicarut ditambah mboten mila cemplang. Nggih seger. Iki trancam nggih trancam tok, pinten penting. Enggak sambel anu rajangan cah nggih nembe dikumbahke dikobyok seger. Sambel trancam cah nggih nembe dicoba. Cabangnya pinten sak niki? Kok kalih kula mboten dicabang menawa. Nek Sing resmi selain iki pundi mawon? Lah nggih baik, baik paling niki. Niki pun Sing Jogja mboten nggih? Mboten. Total karyawane pinten? Sebanten. Iki nek mriki 17, tukang embeleh mriku 6. Oke, kok betul. Nggih, sing mriko bypass. Mriku bypass, mboten salah mriku tapi aku nek anu aja kok Berarti mes 50 ya? Pan mentok kula. Mes 50 ya. Nggih. Pesene kagem Pengusaha muda Indonesia. Mas Mbak. Mas Mbak. Mas Mbak. Mas Mbak. Cara Jawa nggih. Nggih, cara Jawa. Mas Mbak. Pesene pripun, Bu? Sampai nek kepengen usaha rumah makan, ning kudu siap, kudu disiplin. Oh, Lambene kudu jual. Piye carane? Nah, masak trancam piye carane, masak dongkal teh ora pae piye carane, nasi pulen piye carane, ayam ajeg gurih, ajeg enak, mboten kasinen, mboten piye. Niki Pak kasinen mboten? Wah, Lah enak, lah nggih. Kula carane pripun? Kula padharupune pun 74. Nggih to. Kula ngajari bocah-bocah kaya ana cah enom saiki aja menyerah. Piye carane? Kuncine jangan mudah menyerah. Nah, aja mudah menyerah. Piye carane? Disiplin. Disiplin. Nggih. Nek ning tamu jar nyun besok takon. Oh, Pak nggih. pripun kirang apa enak-enak. Nek mboten enak iki kurang ngene Bu. Aduh, lah nggih kurang ngene kula pikir temburi. Harus haucek itu gimana caranya? Carane haucek piye? Niki dulir. Nggih. Carane haucek piye kok masak aku mah haucek. Umpamane iki kurang haucek sithik. Masakna werna-werna Mas. Tak pokoke sambel goreng ati, sambel goreng tahu berampat dadi haucek. Lah nek riyen teng Semarang nak opor kalih sambel goreng Jepang pun itu haucek rajuk memang itu ya. Nek haucek dijamin rezeki teko dhewe. Lah kok ngoten. Oke. Jangan menyerah. Nggih. Muda sekarang, muda-muda sekarang. Dari Ibu Maya buat para penggemar kuliner Nusantara yang ingin wira swasta kuliner ini dari Empu senior nih. Ya. Masternya untuk restoran tradisional. Ini ngomongin ini atau Bu Maya. Ini sudah berbagi ilmu. Oke, sampai ketemu lagi di channel Madang-Madang. Silahkan yang sedang di posisi Jawa Tengah mau ke Jogja bisa mampir di Cawas. Atau di bypass. Nah ini kalau pas di situ ada Bu Mayar bisa ngangsu kawruh dengan Bu Mayar. Bu Hajah Mayar ya. Orang aja mboten napa-napa Bu Mayar. Bu Mayar. Matur sembah nuwun Bu Mayar. Atas ilmunya.